Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi kados padatan, sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ing kalodhahan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi rairaan surat undangan. Kaserat dening Sumono Sandi Asmara. Kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 23 tahun 2000 Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Mas, aku wis ketemu jodohku. Ndak jaluk donga sampeyan. Muga-muga aku bisa bahagia. Kandhane dia sinambi ngulungake undangan marang Ari. Ari nampani undangan kuwi tanpa kemecap. Dheweke terus nyawang dia. Kaya-kaya ora percaya marang apa kang mentas wae dirungu. Jroning batin Ari gagas. Iki to perlune kancane kuwi dolan menyang kos-kosane ing Surabaya. Tenane Ari rumangsa bungah. Yen dia wis bisa ketemu karo wong sing dipercaya minangka kanca urip ing donya iki. Nanging sajake Ari ora bisa nyelaki swara batine dhewe. Dheweke sajak durung ikhlas ngeculake dia. Arepa kepriye wae nganti sprene. Rasa tresnane durung bisa ilang. Senajan anggone pacaran wis pedhot setahun kepungkur. Ari rumangsa kelangan pangarep-arep. Nanging dheweke banjur mbudidaya nampa kanyatan iku. Sampeyan bisa rawuh to, Mas? Dina Minggu kok resepsine. Dia nyoba ngajak ngomong maneh. Bareng ngerti yen Ari mung meneng wae sakwise nampa undangane. Iya bisa. Aku mesti teko. Sambunge Ari gragapan, sadar saka anggone nglamun. Ari banjur mbudidaya nutupi sakabehing rasa pangrasane sing sajak cuwa kuwi. Dheweke isin yen gembolane ati nganti dingerteni dia. Menawa ing atine isih ana tresna. Dheweke kudu bisa nglalekake menawa dia nate dadi pacare. Dheweke kudu bisa ngrengkuh dia minangka kanca raket. Kaya janjine mbiyen kae. Senajan pedhot anggone pacaran, nanging ora ateges pedhot anggone memitran. Iku sebabé adoh-adoh saka pacitan. Dia merlokake dolan menyang Surabaya supaya anggone padha kekancan, ora mung mandeg tekan semono. Kanca-kanca kuliah mbiyen rak yo kok undangi kabeh to dia. Ari nyoba takon kanthi polatan sumringah supaya swasana sak patemon iku ora katon kaku. Ya sak perangan, Mas. Sing alamate isih panggah kaya mbiyen. Kabeh ndak kirimi undangan. Nanging kanca-kanca sing wis pindah utawa lunga menyang luar daerah, aku ora ngerti alamate, ya ora tak undang. Sambunge dia kanthi jujur. Kekarone nuli padha ngobrol. Critakake pengalamane dhewe-dhewe sak suwene ora ketemu. Saya suwe anggone padha rembukan, katon padha gayeng. Sedelo-sedelo keprungu kutah guyune. Mung emane awan iku hawane panas banget. Sedelo-sedelo dia katon ngusapi keringet
nganggo tisu. Ari njur kelingan menawa tamune durung disuguh ngombe. Dheweke banjur menyang warunge Mbak Rum, njupuk Coca-Cola lan coklat. "Kok repot-repot to, Mas?" panyarwene Diah bareng ngerti Ari nggawa Coca-Cola lan coklat jajanan favorite. "Ora repot kok, mung tombo ngelak," sambunge Ari sinambi nyalah gawane kuwi neng ngarepe Diah. Yen bebarengan ngombe Coca-Cola lan mangan coklat ngono kuwi, Diah banjur kelingan nalika isih pacaran karo Ari mbiyen. Bali saka kampus, dheweke kerep mampir menyang kosane Ari kono kuwi. Dening Ari mesti digolekake Coca-Cola karo coklat kanggo cemilan. Kelingan kabeh mau, atine Diah banjur ternyuh mesakake Ari. Kena ngopo kok nganti ana lelakon sing njalari pedhot sesambungane mbiyen kae. Yen gelem jujur, ing atine Diah uga isih ana tresna kanggo Ari. Nanging Diah banjur munggel rasa pangrasane sing ngono kuwi mau. Dheweke sadar yen sedhela maneh dheweke wis bakal omah-omah. Dheweke kudu trima ngrengko Ari minangka kanca. "Kepenak yo Mas dadi penyiar radio?" Diah nyoba takon nggo abang-abang lambe supaya luwih rumaket anggone padha rembugan. "Yo jenenge wong nyambut gawe Diah, mesti ana bungah susahe. Awakmu dhewe kepriye? Wis seneng to dadi guru?" "Piye yo Mas, seneng ora seneng ya kudu ndak lakoni. Wong bisaku ya mung mulang. Beda karo sampeyan, apa-apa bisa. Malah saiki nganti ora gelem dadi guru." Udakara jam 11 awan, Diah banjur pamitan bali. Dening Ari banjur diterake tekan terminal Bungurasih. Nanging sadurunge ora lali mampir menyang depot soto Kulon Perapatan Ketintang sing dadi langganane nalika isih padha-padha kuliah mbiyen kae. Sakpungkure ngeterake Diah, Ari banjur lungguh denger-denger ana ing kamare. Wewayangane Diah isih terus gumawang nggodha pikirane. Tangane banjur kumlawe njupuk undangan warna abang jambu sing gumlethak ana ing sak nduring meja kuwi. Ari banjur maca undangan kuwi jroning ati. Ing kono tinulis jenenge temanten lanang Bagas Saputra lan jenenge temanten wadon Diah Purwaningsih. Jenenge temanten wadon kuwi terus dijinglengi jeneng sing nate mampir ing plateraning atine, jeneng sing nate ngisi dina-dinane nalika isih lungguh ing bangku kuliah mbiyen kae, jeneng sing nate digegem kenceng ing tangane nanging njur merucut buyarake sakabehing pangimpene. Ari banjur narik ambekan landung. Dheweke rumangsa kelangan samu barang kang gedhe ajine jroning urip iki. Saiki Ari rumangsa getun kenapa mbiyen kok mentala medhot sesambungane karo Diah. Nganti saiki dheweke durung antuk gantine. Pancen akeh cewek sing ayune ngungkuli Diah. Nanging sing duwe aten-aten sing lembut kaya dheweke iku pranyata 1001. Ora krasa jam ing tembok wis nuduhake angka 3. Kamangka jam 4 mengko dheweke wis kudu wiwit siaran nganti jam 09 bengi. Ari banjur toto-toto anggone arep budal nyambut gawe. Sakdurunge budal, undangan saka Diah werna abang jambu kuwi disawang sedelo, dicandak, banjur digledhekake ing dhuwur meja meneh.
Senajan sadurunge atine Ari wis rumangsa mantep arep nekani undangane Diah. Nanging bareng tekan dina denge, atine malih mandeg mangu. Apa kira-kira dheweke mengko kuat atine yen kudu nyawang bocah wadon sing nate ditresnani kuwi lungguh jejer karo bocah lanang liya. Kanggo sawetara wektu ana perang batin kang dirasakake dening Ari. Kanthi pungkasane dheweke mutusake sida budal menyang Pacitan. Dheweke kepengin mbuktekake yen anggone kekancan karo Diah pancen lahir batin. Jam 6 esuk, Ari wis budal tekan terminal Bungurasih. Dheweke banjur golek bis jurusan Ponorogo. Awit sing langsung jurusan Surabaya Pacitan ora ana. Yen wis tekan Ponorogo, lagi oper sing jurusan Pacitan. Tujune dina iku kendaraan bisa mlaku kanthi lancar. Udakara jam 10, Ari wis tekan terminal Ponorogo. Dheweke sajak ora sronto banjur munggah bis jurusan Pacitan. Sajake selak kepengin weruh Diah nganggo sandangan temanten adat Jawa. Diah mesti katon saya tambah ayu yen nganggo kebaya lan rambutnya disanggul. Ngono batine Ari. Nanging sakwise tekan Pacitan, saiba kagete Ari. Bareng weruh yen omah sing manggon ing Jalan Ya Sudarso kuwi katon sepi. Aja maneh ana tamu sing kemliwer. Tondo-tondo yen lagi duwe gawe wae ora ana. Ing ngarep omah uga ora katon ana terope. Semono uga lawange katon tutupan kabeh. Mung jendelane sing katon mengo. Warna-warna pitakonan ing atine Ari. Supaya enggal entuk wangsulan, dheweke banjur notok lawang sing tutupan kuwi. Ana wong wadon setengah tuwa sing mbukakake lawang kuwi. Senajan wis suwe ora dolan rono, nanging Ari ora pangling menawa wong wadon kuwi Bu Yanti, ibune Diah. Bu Yanti katon seneng atine bareng weruh yen tamune kuwi jebul Ari. Bocah lanang sing biyen kerep dolan rono kuwi banjur dijak mlebu. Niki wau saking Surabaya menapa saking Semarang nak Ari? Ditakoni Bu Yanti sakwise tamune mapan lungguh ing ruang tamu. Saking Surabaya, Bu. Awis-awis mantuk dateng Semarang. Wangsulane Ari bloko. Sakwise sawetara wektu anggone padha kosongan, Ari nyoba takon ngenani Diah sing jarene dina iku arep dadi manten. Bu Yanti rada abot arep aweh katerangan. Nanging ngelingi Ari kuwi kanca rakete Diah. Malah tilas pacare. Ora ana alane yen diblakani. Malah sapa ngerti Ari bisa ngrewangi ngudari reruwet sing diadepi dening Diah. Ngono batine Bu Yanti. Diah sak menika sakit nak Ari. Anggenipun badhe dados manten ugi wurung. Suarane Bu Yanti keprungu lirih. Diah sakit menapa, Bu? Lan kenging menapa anggenipun badhe dados temanten kok nggih wurung? Pitakone Ari ngangsek. Bu Yanti banjur ndongengake lelakon pahit kang mentas wae dialami dening Diah. 10 dina kepungkur. Nalika bali saka mulang, Diah kena musibah. Diprawasa wong ing satengahing dalan kang sepi. Kasusé saiki ditangani sing berwajib. Nanging Bagas, calon bojone Diah, banjur batalake anggone arep nikah. Dheweke ora gelem duwe bojo korban perkosaan.
Wiwit iku Diah banjur ngrantes pikire. 1000 sawu wirang lumpuk dadi siji. Dheweke nganti saiki ora gelem ketemu wong liya. Ora gelem metu saka kamare. Saben dina wong tansah nangis. Uripe wis tanpa pangarep-arep. Iki mau bapake metu golek wong tuwa supaya Diah bisa tenang pikire. Ari rumangsa ternyuh krungu ceritane Bu Yanti kuwi. Dheweke ora ngira babar pisan yen Diah ngalami lelakon pahit ngono kuwi. Ari banjur njaluk palelahe Bu Yanti kanggo nemoni Diah. Sakawit Bu Yanti ora marengake. Awit sakwise ana lelakon pahit kae, Diah ora gelem ketemu sapa-sapa. Nanging Ari njlentrehake menawa dheweke bakal ngrewangi gugah semangate Diah. Bu Yanti banjur nglilani. Ari diterake menyang kamare Diah. Diah, iki Ari kepengin ketemu awakmu. Suarane Bu Yanti sinambi notok lawang kamare Diah. Bareng krungu jeneng Ari, Diah banjur gumregah saka peturon. Dheweke jumangkah buka lawang kamare. Banjur bali mapan lungguh ing dipan. Ari mara nyedak. Pondene Bu Yanti bablas menyang pawon. Sak perlu gawe unjukan kanggo tamune. Diah mung meneng wae. Nalika Ari mapan lungguh ing sandinge. Sawetara iku ing batin Ari rumangsa ora mentala nyawang kahanane kanca rakete kuwi. Diah, ibumu wis cerita akeh menyang aku. Aja nemen-nemen anggonmu mikir perkara lelakon sing mentas wae kok alami. Saiki nyawangmu menyang ngarep, masa depanmu isih dawa. Ari bukani rembug kanthi swara alon nanging cetha. Aku wis ora duwe masa depan, Mas. Uripku wis rusak dening wong sing ora tanggung jawab. Sambunge Diah sinambi perembik-perembik nangis. Diah, awakmu isih duwe masa depan. Isih duwe pangarep-arep kanggo gayuh urip sing mulya. Yen Bagas ora sago mbacutake anggone arep omah-omah karo awakmu. Ora teges uripmu mung mandeg tekan semene. Kira-kira wae Bagas iku pancen dudu jodohmu. Besok ganti wektu awakmu mesti bakal ketemu jodohmu. Gek apa ana to, Mas? Wong sing gelem urip bebarengan karo korban perkosaan. Ndak kira wis ora ana, Mas. Wong lanang sing gelem nampa sisane wong liya. Ana Diah. Aku sing gelem nampa. Diah sajak kaget krungu kandhane Ari sing pungkasan kuwi. Ukara sing diucapake mau mung kanggo nglipur atine. Apa pancen lahir batin? Diah isih kepengin jajaki atine Ari. Senajan dheweke wis nate pacaran karo bocah siji kuwi. Nanging aku wis ora suci, Mas. Suarane Diah mrojol ing sela-selaning tangise. Kanggoku, awakmu tetep suci, Diah. Jalaran sak kabehing kedadian sing kok alami wektu iku. Ora kok jarak. Aku saguh nampa awakmu kanthi apa anane. Atine Diah dadi sumendal krungu kandhane Ari kuwi. Dheweke rumangsa bejo duwe kanca raket sing pangerten ngono kuwi. Senajan anggone pacaran wis pedhot, nanging nyatane tresnane durung luntur. Mendung ing atine Diah saknalika bisa sumilak. Semangat urip tuwuh meneh. Jroning batin dheweke gagas. Sing jeneng tresna sejati jroning urip iki mung ana sawiji. Diah banjur nangis guguk. Ambruk ing pangkone Ari sing dianggep minangka pangayomane ing donya iki. Cuthel.